Sasine sasi Januari, anane udan bae berhari-hari. Lu gantangan kebek karo gombalan. Ngapura ya Kang Yu, nek kontene nyong anane mung ngangkluh karo gombalan bae. Kai tak tuduhi tanggane nyong pahaya kebek gombalane. Kasih mripate sepet aring delengna. Yakin ambek-ambekane ngombe pahake boyoke kasinjar. Rika pada nek liwat dalan talu nombo sing disawang onder ting cemantel. Wis ora apa-apa. Karo ngenteni gombalan garing karo tak tuduhi warung cenil Mbak Iva. Halo Kakang Bokayu. Sing seneng cenil pon lopes, molotek, rujak lotes, jajan jadul mrene pada tuku nggon warung Mbak Iva. Yakin balik mingkene kek kelingan wono sapa pokoke. Kelingan jaman biyen cilik lah. Iki ora jal. Nu jajan-jajan jaman biyen ki nang kene ana. Cilike sapa sing cok tuku wiro sableng go lawuh madang. Apa tuku kerupuk jengkol, njur ana kerupuk riri, siji maning kae kerupuk bakso. Sing regane gen 500. Berarti cilike nyong karo Rika pada. Njur apa maning jal gerak renteng, umben-umben orson nang kene ke anak kabeh. Sing biyen njaluk tuku ning dapusi, malah siki gentenan ngapusi anake. Ora papa, ora mugur jajan. Nang kene bareng ambu-ambu budaya, menerima jasa gawe topeng lenggeran. Nuli wono sapa banget buka. Bar tak tuduhi dodolan. Siki tak tuduhi nyong areng oleh jajan apa bae. Nek gorengan kowe ya nyong oleh kaun tanggan. Nyong mau tuku cimol bumbu kacang. Njur karo lotek campur cimol. Sing mau kerupuke pisah. Bar kue nyong tuku cenil karo klepon. Nah nek nggo bumbu kek sesuai karo penjalukane sing tuku. Pokok mencos gandos lah. Nah kabeh jajan kue nyong tuku mung 8.000-an. Jal apa ora murah? Meneh nu rasane luget sak luget-lugete. Porsine pahanu akeh sih. Lus njur pada tuku ndengen timbang gawe. Nu gawe kek kesuwen tak pare.